Ki sesuk kowe ora ngarep-arep duit ya. Oh iya ora apa-apa aku nek melu Baseno Kijang. Pokoke becah gesang derek Baseno. Apa? Nah bayaran rapopo aku rapopo tenan. Ora pejah gesang ki mau apa? Becah gesang derek Sinuwun Gusti Seno Nugroho. Wah, kaya ngumpulke ning ngembleke. Iya, ya ora apa-apa. Ya sah. Anu, podang kuning diaturake. Ya. Barang ora Jawa asli ya wis kaya ngene iki omongane. Ya di ngapura jenenge manungsa. Kadunungan ino lali-lali salah apes mati. Apa? Ino lali mati apes mati. Wong gaweane nirokke ngrungokke wayang kok ora jegos. Sing jeneng manusa kedunungan ina lali salah apes lan mati. Ya dawa banget to. Ya wis rasa dapalke. Ya. Ya. Lawi nggo mesti nggo alibi ya. Paseno lali to wingi rung dinehke aku jeneng menungso ki kedunungan. Nah mesti ngono nggo alasan terus. Aku yo genten. Paksi tresno imbang ngono kaya ngono. Iya, ngedap-edapi ya matenan. Rungokke suarane we rasane ayem. Iya. Tentrem ya. Iso mentit-mentit kaya ngono. Gamelane dasare ya mentit larase. Ha iya. Ya wis ora apa-apa wis. Anane ya iki ya iki sing dienggo. Ha iya. Ya pancen bener. Ngono ya, Mak. Aku jane ya rada dengkeng-dengkeng nyuwara cilik iki rada dengkeng ning ora apa-apa nak. Ya. Pancen ya bener. Ha iya, iki kanggo nyrawungke. Ya, kanggo nyrawungke. Awake dhewe iki ning Brang Ayu Jakarta, Bantul. Ya. Ki Mas
Matur sembah nuwun, Nok. Ya, karo mbak-mbak sing padha joget nadyan ora patiya cocok. Ha iya. Ya ora masalah. Iya. Lho, sik iki kok malah aneh. Kono lindu kok kene ora. Ora kae do arep lungguh kaya mangke matur sembah nuwun. Ya. Ngono kae nek ora ngati-ati iso dadi geger lho. Kok iso dadi geger? Tau ning Yojawi ya penonton ya mbludak ngono kae kon linggo. Sing mburi wis linggo sing ngarep lagi linggo ndase kancane. Matamu kok dadi geger. Nyelalon-alon. Ya. Mas, sampeyan iki lenggariku madhep mriko, madhep penonton kok. Ayo sampeyan iku. Kula? Nggih. Oh, kula kinten nika. Mboten. Nggih. Mriko napa mriko, Mas? Mriko. Oh, lah men prisa kadang aku ki ya nek kon ngadep penonton ki ya grogi ya, Nok. Iya. Wau setunggal dereng diaturke Mas Eno wonten Mas? tamu saking Yogyakarta. Sinten? Jalanipun duh lali kula ngajeng Jalan Surakarsan. Oh, nggih. Menika Bapak Saikun Parto Wiyono, tokoh spiritual Jawi menika rawuh. Oh, nganu Sabto Darma. Nggih, tiga mobil menika lenggah. Nggih, matur sembah nuwun. Dalu lan sugeng rawuh matur nuwun rawuhipun. Nggih, Pak Jan. Ah, sampean dadi piyai sepuh wis kaya genep, Mas. Wah, mboten, Mas. Kok mboten pripun ajeng tambah bojo napa kok? Oh, mboten. Ampun ngobong-obong bojo kula. Wale kula wani omong kaya ngoten niku kula entuk kabar nek garwane rada gawat. Waduh, wis mati niki kula. Ngaturi Mas Eno niku enten sejarah khusus lho, Mas. Nggih, pripun, Mas? Nggih, sebab napa kula kok ngaturi panjenengan. Nggih. Kejawi alasan ditangisi anak kula niku setunggal. Nggih. Ingkang kaping kali niku lantaran kula nyetel YouTube-ipun Mas Eno, kula le padu kali bojo kula niku dadi rukun niku lho, Mas. Niku lho, apike kula teng Nah mriku. niku teng mriku. Dadi iso ngrukunke dalang-dalang sing do padu. Sampeyan iso ngrukunke dalan-dalan sida padu. Kula sepriki niku mboten omongan kali bojo kula. Mergo gesen niku. Gara-gara YouTube niku bojo kula cemburunan kok. Aduh. Angger kula gojek karo sinden ngono kuwi mulai wis kono, ketutut-tutuke. Nggih, pancen wong bagus ya Mas resikone kaya niku. Mboten napa-napa nggih. Mila kula ngaturi Mas Eno tumrap kula kanugrahan sanget jaman kula pas padu kali bojo kula setelke kula guyu bojo kula melu guyu Mas. Terus dadi nek sora darane terus bekur niku lho. Mboten niku pas adegan napa niku kok iso nggih. Oh. Nggih, oh anu nika sengkuni dibalang watu kalih Bagong nika lho. Oh, nggih. Mentok tak kandhani niku kula guyu bojo kula nggih guyu. Oh, terus sampean do mentok-mentokan. Nggih. Terus YouTube-e kula pateni kula mentok-mentokan piyambak. Aduh. Remen Mas nggih. Matur nuwun lho Mas Estu niki lho. Sampun. Menika pancen kewajibanipun dalang Mas ngaten menika. Estu sesuk kala mangsa kula niku digawe ya nyuwun pambiyantune Mas Narpa napa Kang Rama. Wah, siap kula lagan pokoke nggih. Laden wedang kula temriko siap. Ampun ya mayang kok yuntur laden. Ngisi-ngisi niku lho. Nggih, mboten kok ya panjenengan kok ngisini-sini nyatane wis terbukti Kyai Purworejo niku karo sampeyan tresnane ra jamak-jamak. Saking mriki pindah mriko, saking mriko pindah mriki. Sampeyan niku ya klebu luar biasa ya kan. Iya, saingane ya Mas Eko Suwaryo kuwi. Nggih mergi murah niku kok Mas. Larang nggih Mas, perkara murah larang niku aja didadekke sebab. Mboten niku janjane wong rembug kaya ngono nek kula ngarasake kula niku tak klerokke. Oh, nggih. Tak klerokke. Iya, mergane apa? Lho, kabeh mau sesa-sesa kok. Ming gari cukup apa ora? Nek cukup ya candangi ora masalah, ora perkara oke lho Mas sing do laporan kaya ngoten niku kula ya ngertine kula ora tau ngrembug ben sakarepe. Wong niku bergantung cara pemikirannya kok. Nggih. Ngono ya, Mak. Matur nuwun. Rada ayam kula sing belani ngoten lho. Nggih mesti wong sampean ngundang kula kok. Oh. Nek sampean orang wayangan kula ya ora tak belani ya. Ning ngono lho Mas benjang tancep kayon, kula ajeng damel trik niki lho. Napa? Nah, men supaya panjenengan melas kula ajeng rangkul-rangkulan yo edok-edok nangis kula. Wis kulino Mas kula niku. Oh kaya niku. Kula niku wis kulino. Wonten sing begitu kula medun langsung matur nuwun yo. Wonten kula wis batin, ah ming arep mbayar. Lah kula ajeng niru kaya niku sesuk niku. Ajeng kula
Ajeng kula cake sesuk niku. Mboten, ampun dilebokke ati. Mboten sah. Nggih. Niki gojeke dalane ngenten iki. Ya ngono ya, Mak. Nggih, wah matur suwun. Monggo. Terus pundi? Anu Mas, napa ya sithik eding kula ya tekan esuk sampeyan ya ora ketang sak cengklengan niku paring hiburan kagem masyarakat. Tamu ingkang semanten kathahipun menika. Ya, badi sampeyan ketok ini. Aduh. Diitung mawon dereng muni badhe. Ani tek dayoh kok sementen kathahipun niku lho. Niku nek persirah 50 pripun pun. Aduh. Saru lho kowe Mas. Oh ben ra apa-apa ngene iki biasa kok. Iya. Nggih, donganipun Mas Eno berkah ingkang kula suwun mugi-mugi cukup ngarep turah mburi ngeten Mas. Nggih, sing wis pokoke tenang mawon iki barewon iki mangke aku tok Desember sampean mboten mayang wis sing gleleng kok. Nggih. Kowe mboten lho Mas niki ngonten iki niku janjane malah luwih kasar dalang mbiyen nek do Gojek. Oh nggih. Dalang cara bapak kula zaman nimbali Pak Anom, nimbali Pak Mantem wonten niku wah nang panggung niku ora ana kata-kata sing halus niku mboten wonten. Oh, contonipun Mami. Mboten sah dicontokke mboten ndak. Kula melu misuh Jar kula men jelas kaya napa ngoten niku. Nggih, buandem-buandeman teng dalang dibuandem gombal, dibandem anduk wonten wis biasa. Parah nggih. Ngono ya, Mak. Iya, ya ning yo cekakaan kae nok doan. Iya, bapake sing nate kulino wonten niku Gojeke dalang mbiyen mangkon prisa Pak Basuki nika. Iya, wis prisa panjenengane. Iya, Mas. Ya gandrung-gandrung keng garwa men ora duka. Waduh. Pelok menapa slendro iki, Mas? Sak kersane panjenengan wong gongso sampean kula rawani. Oh, nggih. Bingung kula niki. Lenggah napa ngadeg niki? Ayo penonton wis ngersake jumeneng kok. Jumeneng nggih penonton nggih. Monggo. Oh, Mbak Tatine mboten enten nggih. Mbak Tatin anu napa? Putranipun nembe radi mboten sekeca. Oh, nggih. Kok kala wingi janji badhe bidal mboten napa-napa. Sampeyan rasane nakoke sinden. Mboten. Wong niku sedulur lho, Mas Bab. Kula niku kuwatir sampeyan nakoke sinden mengke riki Sritina ning pasewakan Hosina Kemburi. Krompiang. Aduh. Malah ngrekoso. Nggih. Pelok bareng mawon. Nggih. Pelok bareng. Sinom nggih. Monggo. Nggih, sinom. Bingung kula niki ajeng sinom napa kinanti sandung. Manut kok sampean kok seneng sinom. Sinom apa sing tuwa? Karepe nggih sing enom Mas kepepet pripun ini. Aduh. Lho ning tuwa niku ngrejekeni lho Mas. Iya nggih. Niku jarene bojo kula nek ora bojo aku urung mesti tuku gamelan ngeten niku. Itu pancen ya bener niku ngendikane wong tuwa pancen bener. Nggih. Ngono ya Mak. Pelok nggih. Monggo. Mesti kaneng jagat raya. Niki kula jamake ngalem bojo kula lho Mas. Jamake bojo kula ayu banget ya tak alem niki. Nggih. Nggih. Jatmikaru prasaja
Aku wis sinom pira barang rung kanuan iso lho no. Angel. Iya, Mas Narpo ki wis pancen saka cilik digula wentah karo Pak Basuki ning nggon gamelan mulo. Aku sing tak senengi lagi. Perkara permanuke gundul. Mabur. Nggih. Liringing bane alit mung gwing dodo kuman tiling ati ya paksi kaya ngono. Iya, ngedap-edap ya matenan. Rungokke suarane we rasane ayem. Iya. Tentrem ya. Iso mentit-mentit kaya ngono. Gamelane dasare ya mentit larase. Ha iya. Ya wis ora apa-apa wis. Anane ya iki ya iki sing dienggo. Ha iya. Ya pancen bener. Ngono ya, Mak. Aku jane ya rada dengkeng-dengkeng nyuara cilik iki rada dengkengne iso ora apa-apa nak. Ya. Pancen yo bener. Lah iya, iki kanggo nyrawungke. Ya, kanggo nyrawungke. Awake dhewe iki ning Brang Ayu Jakarta, Bantul. Ya. Ki Mas Narpo ki kelebu dalang payu dalang laris ning Laladan Purworejo. Ya. Tak ngulonke meneh no. Ya ora apa-apa. Nang kene iki ora butuh hiburan-hiburan sing anu, ning butuh pasrawungan. Ki Mas Eko Suwaryo, ya men katuran tindak ning jejere Mas Narpo iki ya termasuk wah iki jadwale ora umum iki. Ya. Mangga Mas Eko. Mriki Mas, tindak mriki mboten napa-napa, kajenge sami tepang. Ya. Kan akeh sing do mbaten Eko iki kaya ngopo to Eko kuwi. Nah. Men puresa. Ya ngono ya Mak. Iya. Benjang menawi mboten napa-napa monggo. Wedi iki ana apane kok. Niki Mas. Ya, wong mayang ban bendina kok monggo. Men akrab sampeyan so nek teng Yoja ya men ngerti omah kula. Ya. Nah, aduh. Yaine bagus-bagus. Iya, ning isih kalah bagus karo aku. Aku bagus tur ora urus. Iya. Ya wis ora apa-apa, Mak. Suwe awak dhewe ming kok kadang kala sok ketemu ning nggon apa media sosial. Ya wis ngerti, wis tepung. Ya. Ning ketemu langsung dilalah ya lagi bengi iki no. Ya. Sugeng dalu Mas Eko. Nggih pangestunipun sehat. Nggih, Pak Jan. Tebih mboten dalem saking mriki.
Nggih antawisipun perjalanan setunggal jam, Mas. Oh, wah iki lho, iki wis termasuk trik dalang iki ngene iki no. Semelang nek takon nembang terus suarane digawe gerok-gerok. Grogi, Mas. Mboten napa-napa. Soale engko nek wis ngerti nek wis gerok terus ora takon nembang. Iya. Ya ora apa. Nggih, santai mawon. Ya. Kowe pokoke saking pikiran dumugi wetan niku sing jeneng dalang niku kudu nyawiji, kudu bersatu. Ngono ya, Mak. Iya. Iki ya di nampa undangan saka Mas Narpa. Iya, terus rawuh mrene. Nyumbang mboten, Mas? Sampun. Sampun. Pinten? Bangane sing nakoni Narpa lu wong aku. Kene muni sampun terus kono ndungkluk. Piro, Mas? Isin aja ngomong kayak gue Mas lah isin banget ya. Ini gemeter banget kok. Napa mboten napa-napa santai mawon. Kula mbiyen ya ngonten niku. Iya. Ning tak pikir-pikir aku nek celingus iki kok lek ku arep rawung karo sapa? Nekat mawon. Iya, Mas kudu pancen ya ngono ya, Mak. Aku kula mbiyen ya isine ra jamak-jamak. Kula niku kondang isinan kok. Iya. Sing maido ki gawanku saka Yojana. Sedo wae. Iya. Ya asline celingus aku. Ya ora apa-apa. Nggih. Sampun nggih, Mas? Nggih, sampun pripun? Ya, grogi banget niki yakin sumpah. Iki malah lucu lho. Iki ana dalang kok arep disupiti kok gila. Iya. Ya ora apa-apa. Lah mila menika njing nek prei, nek pas Ramadan ya lho Mas. Ya ngampiri Mas Narpa terus ngampiri kula mengko terus dolan teng Solo, teng Surakarta. Ya niku mandan cocok niku. Ning mboten sanggo bojo. Niki bojo kula streaming lho, Mas. Apa? Streaming bojo kula niki. Sampeyan niku termasuk wedi napa? Mboten niku maksudnya iki genah kondangan apa ora maksudnya mbok ora kondangan niki lho. Mulane takon maju niku meng garwane Prisa. Oh, kaya gue. Suamiku ternyata aku nek ora akon sindanku wis jeli. Ha iya. Derek sinau nggih Pak Dalang. Napa? Derek sinau. Oh nek derek sinau ni teng sekolahan, mboten teng mriki. Teng mriki nembang. Oh derek sinau Mbak Lian Sindu monggo. Ngersakaken menapa? Kok ngersakaken menapa? Badhe nyekar menapa? Kok gugup to aku? Sing gugup niki kula napa jenengan? Padha-padha. Nek kula rasane niki berdebar-debar kaya jatuh cinta. Masalah iki. Wis lemayang ra tentrem iso. Mboten gojek. Nggih. Nggih, menapa, Mbak? Ngaturaken menapa? Ya. Apa nggih wau wonten sing ngersake kembang rawe kan. Oh nggih, kembang rawe. Menika ugi wonten Pak Bejo PWKS Pucang Agung. Oh nggih Purworejo. Mbak Cange kula nyuwun pirsa jam 11 bubar nika lakone napa? Alah kuwi lakon balik kota wingi lho, Nak. Iya, balik kota Yojo. Lagi arep limbukan udane mak brus. Monggo rejing banyu mlebu kabeh bubar. Ha iya. Ha kok isih dibaleni meneh? Kapan? Wingenane. Nendi? Neng Ngawi. Aku teko jam 5, setengah 6 udan barat salah mangsa panggunge ambruk. Iya, gamelan kono wayange kono. Iya. Terus lurahe muni wangsul mawon Pak Dalang. Ah nggih aku. Lemu jawab ending. Ais dibayar kok ora ending. Ha tenang wae aku. Iya, ya wis ora apa. Monggo Mbak Lian. Kedah slendro napa saged pelok mawon, Pak? Slendro menawi garapan mriki. Oh, nggih. Dipun bawani slendro rumiyin menapa? Nek jane kula pelok mawon nggih wau wonten sing WA. Nggih. Ngersake lali janjine. Oh, nggih belok ning dibawani. Nggih. Kaya
senadyan amung sedelo mimbu isang semeng Ayo Mas Denko yo dibukani kedange. Lali janjine nggih Mbak niki. Monggo dados. Sindenku do kaya kesurupan kabeh. Semangat kabeh niki. Oh, luar biasa. Pokoke kanca kula niku nek entuk dit malah ngelemprek niki. Iya. Kok nyinden ya malah antuk-antuk. Penabuh niku kancane geger ya ana sing nutuki rancaan tok. Tok. Iya. Yo. Janjane kowe ning gelagatmu sancak nyuki
Wis. Kok enten buntute ngoten lho kula. Kula wis pun rampung lho kok isih kepenak buntute. Kula kandhani nggih, Mbak. Pripun? Anu penabuh kula ni sindene anyar ngenten niku. Oh, karepe tanduk ngoten. Heeh, do caper pokoke. Do golek perhatian. Ning kula malah luwih seneng niku wau tambahane lho kok kepenak ngono. Nggih. Iya. Sampun, Mbak. Matur sembah nuwun, Mbak Lian. Ya. Sindenku kaya kesurupan kabeh no. Lah iya. Karang yo ngono kuwi ya. Iki mau apa iki mau? Mbok ya wis menengke wae. Do golek tambahan. Iya, pancen bener. Ya, matur sembah nuwun Mbak Lian. Ya, iki mau akeh banget nawala. Ya engko diaturke mboko siji kembang rawe, terus lungite asmara. Ya. Terus bajing loncat. Ya, ning sing wigati aja oke-oke lho, Mak. Ora. Iki ora kaya pementasan aneng jaba-jaba iki sing mresani para pinter-pinter nyang budaya. Para-para sing padha prisa ning budaya. Iya, pancen ya kudu ngerti karo kahanane no. Ya. Ayo gentenan. Ayo Mbak Anting. Ya Mbak Anting lambang sing. Heeh, ya. Ki elek-elek ya putra dalang. Oh ya. Kok elek-elek. Nyat wong elek tenan kok arep. Ayo ya. Hah? Lumayan. Lumayan apa? Wong wedok kok kelawu. Ki wis putih kok. Putrane sapa, Mak? Iki putrane Mas Sun Gondrong Tulungagung kono no. Wo. Sekolah ning Yojo. Ya. Terus dilalah ketemu karo aku terus malah dititipke. Titip ya Dik anakku. Siap Mas. Ya wis ben. Ayo ditampilke suaramu. Ya, ora mung bengak-bengok. Wae. Oh iki ora sembodo karo nek nyinden. Iki engko deloken bar limbukan ki wis. Ora sembodo nek sore. Ora ya, Pak. Aku mung merem tok. Merem kok 2 jam. Iya. Ayo, Caping Gunung Madura, Mbak Anting. Hah? Banyuwangenan genti, Pak. Oh iya, Banyuwangenan. Nan. Apa gerajakan wae ning bawane apa? Bawane sing Banyuwangi beda. Mrakesati nggih, Pak. Hah? Mrakesati. Suarane rada gerok-gerok. Ora apa-apa, wis Mrekesati. Ya. Bawa Mrekesati. Ya wis ora apa-apa, monggo. Aja marahi blero to, Mas. Yo ge wis. Mas Mantri jan. Yo. Alon-alon. Yo. Omonge delok rupane kaya ceret. Ayo. Ning suarane cen apik tenan aku ta. Lase. Nggih, Pak, jenengan ganteng gaya. Ora to, aku wis tuwa ora rumangsa ganteng kok. Ya, terus. Ya. Pelo.
Ayo ndang. Urip bareng mati. Ya Allah. Terus selawase terus ayo omongane karyo maning urip mati bareng kok ming burang bareng wae to iki madang bareng turu bareng atus dhewe-dhewe kok atus iya terus Pun. Wes to? Entek. Walah ora dong aku apa pocong apa. Ngerti-ngerti semayane entek, ming disemayane kok terima. Ya. Ya monggo. Kirajakan no. Yuk dados.
susulan meneh no. Ya pokoke anggere ngerti wektu lho, Mak. Iya. Nyuwun podang kuning. Oh iya. Ki jane sing disuwun Mbak Lian. Ya. Ning ya genti-genten kok ndak ming Mbak Lian tok. Ya, sapa? Ki Mbak Elisa or karo Salaso. Ayo. Ki sinden ku sing saka linemu ning pesisir. Iya. Yo, Mbak. Ah, yo semangat. Yo. Sugeng dalu, dorong sabar sugeng dalune. Wonten dawuh pesena. Aku nek ndelok kowe omong ki malah kaya keslak rasane. Wonten dawuh, iya, ya wis ben ngarang bahasane ngono kuwi. Iki eneng sing anu apa jenenge eneng sing nyuwun podang kuning. Oh, nggih niki wong nggih wonten pamundutan, Pak. Saka? Saking Pak Bambang Suparno. Transfer Pak Seno. Transfer? Nggih, transfer. Pak Seno katane lewat Pak Ranto. Coba ditiliki HP-ne. Tak cek tenan iki. Lumayan ya. Nyuwun lagu sing gayeng-gayeng. Gayeng-gayeng pokoke heboh. Iya. Oh iya, sapa? Pak Ranto. Oh, Pak Bambang nggih. Suparno. Sing sesuk nanggap tanggal piro ya laline aku nih. Oh nggih, matur sembah. Iki ora Dari ana. Jakarta salam buat semua warga Purworejo. Nggih, menika ugi wonten salam kagem para bapak-bapak pepadi Purworejo. Saka sapa? Saka Pak Kondang no, pengurus ketua umum pepadi Jakarta Pusat kono. Ya. Diaturake ya Mak. Salam kagem Ki Basuki lan kanca-kanca pengurus pepadi Purworejo. Matur sembah nuwun. Ya. Terus iki urung ana. Oh, durung ana ya dilet meneh. Engko nek durung tak takonke, Pak. Tenangno pikirmu, Pak. Mau cari arep transfer Pak Seno, nanti saya transfer Pak Seno. Oke. Nggih. Dorong mlebu, Pak. Hah? Iki aku ngomong iki lho via streaming. Dorong mlebu, Pak. Ya, ya wis engko rak dikirim. Ya, sing penting podang kuning diaturake. Oh, injih, nggak stok kaget dawuh. Gestok kaget jambon. Ya, ini ada yang jauh-jauh dari Sumatera Barat juga datang sini, Pak, nonton Ada? wayang. Iya, Oh, dari terima Dharmasraya, kasih. ya. Ya, matur sembah nuwun. Karo ki sesuk kowe ora ngarep-arep duit ya. Oh iya, ora apa-apa, aku nek melu Paseno kijang. Pokoke becak gesang derek Paseno. Apa? Nah, bayaran rapopo aku, rapopo tenan. Ora pejah gesang ki mau apa? Becak gesang derek. Sinuwun Gusti Seno Nugroho. Wah, kaya ngumbulke ning ngembleke. Iya, ya ora apa-apa. Ya, Sah. Podang kuning diaturake. Oke, Ya, siap. marang ora Jawa asli ya wis kaya ngene iki omongane. Ya di ngapura jenenge manungso. Kedunungan ino lali-lali salah apes mati. Apa? Ino lali mati apes mati. Wong gaweane nirokke ngrungokke wayang kok ora jegos. Sing jeneng manusa kedunungan ina lali salah apes lan mati. Ya dawa banget to. Ya wis rasa dapalke. Ya. Ya. Lawi mesti nggo alibi ya. Pas enoi lali to wingi rung dinehke aku jeneng menungso ki kedunungan. Nah mesti ngono nggo alasan terus. Aku yo genten. Nadyan wujud temong paksi agawe talineng Wis kok Sah, iki lho lumantar. sampun bener to aku ora salah to aku dikira ngapusi aku nih. Ora tenan. Bener ya? Sah to? 500.000 berhasil iya. transfer. Ya Ya. nggo tuku rokok lumayan. Sing tuku rokok sapa? Lho Pak Seno kuwi nggo Pak Seno kok. Iki kowe kok. Dinggo Kagem- Pak Seno kuwi. Tulisane kagem Elisa Orkarus Ora, Alaso. aku wis ana dhewe. Oh, gene ngaku kowe, oh demit ki ora. Ya wis. Alus manes
tur mrak ati neno wasawenggon kula lono golek isi podang kuning neno iba bunga henga tiku neno nyanding bisa dadi tombo ya mangga yuk esuk awan ning omah wis ora krasan uyuran anggoleki
aturaken sinuwun. Wonten dawuh malih. Sampun. Mandi. Wis gek linggo. Nggih, ngrungokke suaramu malah. Ayo sembah nuwun wae kancane do ora entuk duit kowe entuk transferan kok. Iya, iya. Ya ora usah sewot kowe ya oleh to. Lah iki rak nggonamu sing ditransfer aku mau. Nggonamu. Oh, nggonamu. Peken. Oh iya. Peken aku jilo ra wil. Nggih, matur suwun. Sapa sing pesen lotis? Ya ora apa-apa. Monggo diaturake. Iki sing pungkasan ya, Nok. Kok gek teruske critane ndak? Kok ki guyon. Ya, sing pungkasan pamundutan bajing loncat Mbak Ayu Purwalestari. Monggo diaturake. Ya. Jumeneng Mbak Ayu. Oh, sinden kok nyambi dodol wedang. Ya wis ben ora apa-apa. Alon ya. Gunung Galunggung. Ya. Diaturake. Sugeng dalu, Pak. Sugeng dalu. Ayo piye iki aluse ngono ki lho, Sah. Kuwi ditirokke omongan iki sugeng dalu, Pak. Aku ya wis sugeng dalu. Sugeng dalu. Ha iya. Maksude suarane sing alus sugeng dalu, Pak. Oh iya sugeng dalu, Pak. Mbok nek esuk ki ilatmu dikum jarang panas. Oh iya nek dikom iso alus. Iso lentur ngono lho, ora kasar gruwal-gruwal. Nek apa dikom lengo mampu wae ben saya pantat yo. Iya, njur disumet kok ora kobong cangkeme. Heeh. Pasien sio-sio. Monggo Mbak Ayu. Yuk. Bajing loncat. Sekedap, Pak. Niki tesih dum-duman. Ya ora apa-apa ora. Gunung Galunggung kapungkur gunung Semadang ketunjang di tengah gua Sunda rasa Jawa. Iya. Sing gentet. Sing genter ming. Delelululululu. Kula pundung turisung kurulan suka mangga ya bajing loncate diaturake nek ndak wektune selak blandang ya yuk.
terus. Ku senengane barengi, ora pengen nyuwara ae. Pun. Wis. Nggih. Bajing luncang. Bajing luncang.
Nggih, ya. Wit Purwa Madya Wusana wis diaturake ya, Nak. Ya. Ya tutuke dhisik critane wayang. Mengko ndak kabes turun kelangan lacak. Ya. Ora tekan gone ndak malah ora prayoga. Ayo mak tak dherekake. Ayo nggih. Koko Prabu. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadana. Dening ngantos dinten sak mangkestunipun kula nedya ngrawuhaken Paduka Kanjeng Koko Prabu nanging krana bot repotipun negari Mandura. Jerih wisesaning nata ing Mandura. Tumuli sak mangke kula mboten estu ngrawuhaken Paduka Kanjeng Koko Prabu ewadene kepasang yugya katujuh ing inu. Dene Paduka Kanjeng Koko Prabu sampun kepareng tedhak wonten negari ing Dwarawati. Ya, Yayi, tumuli babarono. Apa ta wigatine? Estunipun boten badhe ngrembak perkawis tata kaprajan. Miwah kanalindranipun ing rayi Ndrawati babar pisan boten. Namung sanget ndadosana ing kawuningan Koko Prabu ing atasipun kula menika Nalindra. Ingkang menang damel abang biruning lampahan projeng Ndrawati ewadene dipun gegasah dhateng kawontenan ing nembe kemawon kula lampahi. Lho, apa Yai? Lakon apa ingkang sinandhari Yai Prabu Ndrawati? Teka dadak nganake pasewakan agung nganti akeh para nayaka punggawa ing padha sowan. Krana anggen kula sampun lampah pasumpenan pinten-pinten dinten kepengker. Monggo kula menika mboten nate pitados kaliyan ing sinebut pasumpenan ewadene sagedhagan menika teka kawontenanipun ing rayi Ndrawati dipun gegasah dening pasumpenan ingkang linampah dhateng ing rayi Ndrawati. Koko Prabu, Gusti Kresna, kewajibanmu kuwi akeh. Kewajiban Kyai Prabu Ndrawati kuwi mangasta bawat pemerintahan negara Ndrawati minangka dadi pengayomaning para kawula. Siadi wajib mangku marang uriping para kawula sak negara Ndrawati. Ing atase ratu sira kuwi Ratu Gung Binathara, kok penggalih gampang digegasah marang wujuding pasumpenan. Kresna, aja kaya ngono Yai. Mengko mundhak tumpangsa nggonmu ngasta bawat pemerintahan Projeng Ndrawati. Mestinipun makaten. Nanging pendak-pendak kula supekaken boten saged malah tansaya gumana musik wonten manahipun ingkang rayi Ndrawati. Ora Kusik, janjane kowe ngimpi apa to? Ngimpi apa kok dadi Siadi? Nganti bakal ngrembug babakan pasumpenan bae. Teka Siadi ngrawuhake para nayaka, ngrawuhake para punggawa. Koko Prabu, mugi andadosna ing kawuningan. Nalika semanten kula nyumpena wonten ing kababar kawursita madyaning pasumpenan mboten sanes kejawi namung atmaja kula ing Traju Trisna inggih menika pun Setija Buma Narakasura. Katingal nalika semanten nite baita sesarengan kelawan pun ingkang garwa inggih menika pun anak kula Haknyanawati inggih pun Mustikawati. Nanging boten ngertos sangkan paranipun teka Haknyanawati inggih Mustikawati nalika semanten katempu ing toya ingkang bena wekasan kendhang kapracondhang palwa ingkang tinitian dening anak kula pun Setija Buma Narakasura ewadene ingkang mapan wonten ing palwa menika kala wau namung kantun anak kula Setija dinipun Haknyanawati kendhang kapracondhang. Koko Prabu tumaratap manahipun ingkang rayi Ndrawati sasampunipun kula nglilir saking ngandhipun Indra tumunten pungun-pungun manah kula amitang dhateng lampahan menika. Koko Prabu menggape tanganipun Paduka Kanjeng Koko Prabu babakan pasumpenanipun ingkang rayi menika kados pundi? Koko Prabu ing Mandura jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestunkara. Gusti yen miturut pun Kakang nggone Siadi metung perkara impen mau amit sewu lho Yayi. Yayi kuwi sawijining Nalindra ingkang nuwun sewu tak sebut kurang gawean. Liripun kados pundi dene Paduka paring dawuh menekaten lho iya. Sabab isih akeh pakaryaning Siadi ingkang luwih wigati. Siji, ratu ki wong kang sinampiran pakaryan nyekel kendho kencenging pernatan amis bajing ing negara kuwi eneng pundhaking ratu. Mongko uriping para kawula ki gumantung marang wasesaning ratu. Semono uga nayaka lan punggawa. Lah kok epeh temen ing atas Kyai Prabu Ndrawati kang titis Sang Hyang Bathara Wisnu ya titis Sang Hyang Bathara Suman kok ngrembug perkara impen. Yen sing ngrembug perkara impen kuwi Panakawan lan para nayaka punggawa kuwi ndak lumrahake nanging yen to Nalindra. Nuwun sewu lho Yayi, ora jeneng aku nyempelekke marang Kyai Prabu Ndrawati babar wisan ora. Digegasah lenggahe Kyai Prabu ngene dadi Nalindra mung perkara pasumpenan tumrap aku kuwi bab sing ora perlu digagas lan ora prayoga.
Koko Prabu nggih kasinggihan mekaten namung sampun wungsal wangsul kula supekaken boten saged ical dhateng legetaning manahipun ingkang Raying Ndorowati. Nuwun pamunten Koko Prabu. Setyaki piye? Sampun kantos dengan dika Kanjeng Koko Prabu ing Mandura tumuli ngremehaken babagan pasumenan sabab tumrap ingkang Raying garba ruji marambah-rambah kula nampi sasmitanipun utawi panjenenganipun para sepuh tuwin parengenipun para pinter sami nyebataken impen menika wonten ingkang kababar dados kasunyatan nanging ugi wonten ingkang namung dados segaripun tiyang nindra Koko Prabu. Wah, perkara kuwi nek dipercaya ya banget-banget nggone percaya aja. Banget nggone percaya ora prayoga. Ora percaya ya ora apik. Kabeh mau mung sak tundha sak bilik-bilik tegese sing sak traju sak bobot. Yen impen mau mung bakal gegasah marang uripe menungso. Apa menungso urip ora ngalam padang kok dibondo karo pengangen-angening impen sing saknyatane durung iso digagapi bener lan lumputé. Tumrap aku ora prayoga. Nanging yen to percaya marang impen ya apik, ya becik. Lah saiki mung kari ngene. Baripun paduka Kanjeng Koko Prabu, Yai Prabu Ndorowati percaya apa ora? Lelakon impen ingkang sira lakoni do nalika semana. Nggih. Kula nuwun pamunten tumrap kula pitados. Pitadosipun ingkang Raying Ndorowati krana menika mangke badhe wonten rampan ingkang badhe ngembet dhateng anak kula pun Setija Bamanara Kasura Koko Prabu. Menawi petanganipun ngrayi lho. Nanging menawi tumrap paduka Kanjeng Koko Prabu kula semanggaken yen perkara iki aku nganggep ora bakal ana apa-apa, ora bakal ana apa-apa. Wis, tumrap aku kuwi ming Yai Prabu mbok menawa duwe rasa kangen kelawan Atmajamu Setija. Ora sambok pikir sing banget-banget. Ora sambok gagas sing banget-banget. Saiki ngeluwi becik pendak-pendak nganake pasewakan ki ora kok ngrembug marang diri pribadine Nalendra, ning ngrembug marang kahanan negara, ngrembug marang kahanan kawula, ngrembug marang kahanan Ayaka lan Punggawa. Kuwi luwih becik tinimbangane Siadi mbebecer penggalihmu mung perkara pasumenan. Tumrap aku ora prayoga, Yai Prabu Ndorowati. Sikra-sikra yen permana kanca Sikrong rakin nawang sesongko Nalendra Mekmarwa sing sang katriku mulung mangrembak ing wadya Kurta-kura reka kiri-kiri Ronanggono magawiya gelarira wang-wang Dereng ngantos paripurna Mbawacana nalika semanten pangandanipun nata ing Mandura Prabu Baladewa tinampi ing Raying Ndorowati saknalika tintrim madyaning Projeng Ndorowati datan wonten ingkang mobah, datan wonten ingkang musik. Nadyan nata ing Ndorowati legek nganti kaya pratima kencana pratima tegese golek kencana masumara cayaning nata ing Ndorowati nganti kaya golek kencana. Nglenggahi kanyut minangka wardu kanyut ujare warganten wadu jara wangcong nadra ngabang idru-idru manding dasaring bertolo. Kasaru geger njaba piyak ngarsa tangeping muri seban bonamu apa to kang dadi darunane. Ora ana macan rukurangking gajah medha saka wandilan. Kejawi namung sawanipun Alendra ing Traju Tresna nggih Sang Prabu Setija Bamanara Kasura. Ingkang wantun mancat Pancariti minggah datur ya karya cingak kang samya mulat mangra ing bambur kawula kanca piyak-piyak ana daya minggih njaluk dalan.
tresna sinayeng manglung mintonaken dewi kramanira kang kumitiraning asta kang kumitiraning asta aneng asta niwang semana madil wikono sasmintaning sun jagat wasisaning Ubathara gawe kaget setija ingkang sowan ngabyantara nggih Kanjeng Rama sewu kalepatan diagung pangaksami kepareng kula ngaturaken sembah sumenging pabekti kula kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Rama ndak tampa nggir cah bagus ora liwat pangestu ning pun Rama tampanana kula pendika jimat paripin dayaning kasantosan Sedija Wadararja iwa bekti kula kunjuk kersanipun Wong Prabu Mandura ya tak tampa gawe gedhe ning atiku ora liwat pangestu ning wakmu Mandura tampanana kula pendika jimat paripin dayaning kasantosan Sedija wonten timbalan sumengka pengak bojran damar sasi praptamu gita-gita namung wigati sajake kesusu nggon muswana ning ngersaning ramamu ing Ndarawati ana wigati apa nggir ya Sedija ning apa lah kok sumengka nggon musuhan mlayu-mlayu sowan ngersane wong tuamu ing Ndarawati ning apa Sedija nggih kepara matur dhateng ngersa paduka Kanjeng Rama sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdi tadah wadana Rama ingkang putra sowan namung badhe atur ning kersanipun paduka Kanjeng Rama atur ning bab apa nggir bocah bagus Rama persasat sampun pepes bayu kang tapis kula mboten gadhahi kekiatan sareng nalika semanten ingkang putra badhe nuweni dhateng putra paduka inggih menika garwa ing Traju Trisna pun Yayi Dewi Haknyanawati tumunten kula papanaken wonten ing Taman Sari Negaring Traju Trisna sareng kula mrepeki dhateng inggih menika pun Yayi Dewi Haknyanawati kejut raosing manah kula krana sedaya para mban sampun sami ngabyantara ngersanipun ingkang putra ing Traju Trisna sami matur dhateng putra ing Traju Trisna bilih Yayi Dewi Haknyanawati ical saking negaring Traju Trisna Kanjeng Rama Haknyanawati ilang saka Traju Trisna kasinggihan mekaten Koko Prabu garwaning Traju Trisna anak kula Haknyanawati cal saking negaring Traju Trisna lho piye to kuwi kok bojoku sak nggon-nggon walah dalah ing atase bojoku nganti ilang ki piye kudune kowe kuwi iso nggula wenthah karo bojomu Sedija ora sak kepenake dhewe ming tok papanake ana ing taman lah kok dadi ning wong iki mlebu ning taman negara ing Traju Trisna sapa sing nolong sapa sing nolong bojomu nyuwun pangapunten sareng kathah-kathahipun para abdi kula dangu kula nyuwun pangapunten Kanjeng Rama kados pundi anggen kula badhe tumindak ewuhaya ing pambudi mila tumunten kula mlajar wonten negaring Ndarawati Kanjeng Rama sekedhas saged nengahi dhateng lampan menika lho sapa to sing wani nyidra kelawan garwamu Yayi utawa anakku Haknyanawati mboten sanes ujaripun para abdi sami sumerep dhateng pewujudan ingkang tan prabeda kaliyan kadang kula ing pringgondanipun Yayi Gatutkaca Rama menawi kadang kula ing pringgondanipun Gatutkaca mentala damel risak ing manah kula krana nyidra dhateng memani ing jejantung ing ati kula dinten sak mangke kula nyuwun idi palilah kula nyuwun pamit rupak wani jembar wani bebasan sedumuk bathuk senyari bumi menawi Gatutkaca mboten mangsulaken inggih menika Yayi Dewi Haknyanawati nadyan dumugi pejah badhe kula wujuti kula mboten badhe ajrih mengsah kadang kula pun Yayi Gatutkaca Sedija kose aja kesusu kose aja ngawur ndak wong kok sak penake dhewe apa ya bener sing dingertani dening abdimu abdi Traju Trisna ngandhake sing nyolong kuwi blegere kaya Gatutkaca kuwi diteliti dhisik aja ngawur nek ngawur mongko kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan kowe karo Gatutkaca kuwi kakang adi Sedija nanging menawi Gatutkaca sampun tegel kalian kula piyambakipun sampun wantun remen kalian Yayi Dewi Haknyanawati tumunten tumindak ingkang malisir saking angger-anggering kautaman nyidra dhateng Yayi Dewi Haknyanawati kula mboten ajrih kalian kadang kula ing Gatutkaca ing pringgondani Prabu ya ngerti
Kowe iki cah kendel. Kowe iki pancen wong sekti, wong didaya. Ning kabeh perkara dipetung, aja kesusu, aja kesusu. Abdi mau iso uga nggone nyawang ya kleru, iso uga. Dadi aja gampang percaya karo wature abdi. Oh iso uga abdimu mau kepengin benthik-benthike antaraning Traju Tresna karo Pringgondani. Yen wis benthik, yen wis dadi geger, mengko yen wis dadi kriwikan, dadi grojokan, tumuli sing ora seneng karo Traju Tresna, sing ora seneng karo Pringgondani padha keplok-keplok, padha bungah-bungah. Kaya aja gampang kobong atimu. Inggih. Nanging nyatanipun aturipun abdi kados mekaten, setijo wonten timbalan. Yen pancen bener Gatotkaca ingkang manidra kelawan bojomu ya kuwi anakku Agnyawati, aja kowe ingkang tumandang. Nanging aku wong tamu ingkang bakal marep ning Pringgondani. Tak takonane Gatotkaca apa bener nyolong kelawan Agnyawati? Upama ta kateman kaya mengkono mengko Gatotkaca ingkang bakal ndaturake marang kadang-kadangku para Pandhawa supaya napa hukuman kelawan saka wong tuane. Inggih Kanjeng Rama. Ning kowe sing sabar, kowe sing semeleh, sing kepenak atimu. Percaya upama Agnyawati iki sing nyolong pancen bener Gatotkaca, wis to Gatotkaca ki wong ngerti unggah-ungguh, wong ngerti tata krama. Gatotkaca kuwi satriya, Gatotkaca kuwi nalendra ing Pringgondani. Mula ora ento bakal tumindak sing ora prayoga kelawan bojomu Agnyawati. Inggih. Inggih. Wis ditentremke pikire. Ora-orane Gatotkaca kuwi terus tumindak sing ora prayoga karo bojomu. Ora aja kuwatir. Gatotkaca to padake Udawa. Waduh. Nun pamunten Dwija kok kula lajeng dipun dadosaken conto menika dos pundi? Kula menika tiyang sae sinuwun. Mboten badhe tumindak ingkang mboten-mboten. Mula ora usah kuwatir. Mengko Yai Prabu Ndarawati yen perlu Wakming Mandura ingkang bakal ngurus perkara iki. Yen pancen Gatotkaca ingkang nyolong Agnyawati, dudu kowe sing ngajar Gatotkaca, ning Wakming Mandura ingkang bakal menehi pengajaran karo Gatotkaca. Pengajaran menika menapa ora? Oh ya wis ben tok nengke wae iki ngopo to kowe? Ana tembunge dhewe-dhewe kok sak penakku to sak karepku kok kowe iki senengane apa-apa disaruwe apa-apa disaruwe. Tentremno pikirmu, Setijo, aja kuwatir. Rekat lampahing rata tan Pandara prapting sukuning arga. Iram kang tumingal dendeng saengga praja. Dereng ngantos paripurna sami Mbawacana. Kasarwaluk sangganing para nayaka punggawing sambyang gantung sebo yen Ndarawati ana daya. Tanana kejaba mung utusan saking Jodipati putra Kilurah Semar Badranaya kula Petruk nyerpepeh pindha sata metarangan.
Mendrak alon tata trapsilanira ngaja makan astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe apranta yen ngandika magawe apranta Koko Prabu, menika kok kathah sanget dayong wonten negari Ndrawati. Lho la iya. Ki mau setija matur ana perkara ing tumandun Projeng Trajutrisna. Lah kok iki ora panglingki Petruk ingkang sowan. Kasinggihan mekaten. Monggo aku wis tentrem. Petruk sowan dhewe ijen tanpa duwe kanca. Ora nggawa wong utawa ora nggawa sapa-sapa. Lah kok lete suwe men iki nusul iki adine lanang. Inggih kasinggihan mekaten. Menika Panakawan Petruk kalian Bagong. Yai, wonten timbalan. Nadan dikapak-kapakno Petruk iki Panakawan Ngamarta. Mula uga Panakawan Ndrawati. Timbalana, apa wigatine? Yen pancen sowane Petruk iki gawe tentrem utawa ana panjaluke Petruk ingkang sira Yai bisa minangkani paring ngono. Nanging yen to sowane Petruk mung bakal gawe geger negara Ndrawati. Ora sampe melu. Petruk aku ingkang ngundurake. Koko Prabu lenggah ngelangkum prayogi. Yo. Petruk padha raja sak praptamu Panakawan. Nunamit pasang Kalimantabe tinebine kula dene dumawing nawang tuwang sinuwun linepatna ing Tulamanu. Wilujeng sowan kula tebih saking Rubeda kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeping pangabekti kula kunju. Iya Petruk ndak tampa pangestuku tampanana kula pun dinggo jimat paribih dayana ning kasantosan. Petruk kandung bolong Pedharja sak praptamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjung ngeden. Yo tak tampa pangestuku tampanana. Nun inggih sangat anggen kawula ndadosaken jimat. Petruk kandung bolong Pedharja sak praptamu. Lho niku Ndara Setija. Iya Petruk. Kok lenggah teng Ndrawati sowan Kanjeng Rama. Weh lah ya syukur. Sing jeneng putrane ngabekti karo wong tuwane ora kudu munjung ingkung gajah saben dina mboten. Ning wonten panjenengan niku kemutan kalian tiyang sepuh niku wong tuwa wis kaya dijunjung derajate. Bekti kula nggih Den, ya Petruk tak tampa pangestu tampanana. Kula pun dinggo jimat paribih. Petruk kantong bolong Pedharja sak praptamu. Sinten niku? Lho. Aku Samba Petruk. Oh, Ndara Samba ya ora ketok kaya. Bekti kula kunjuk Ndara Samba. Iya ya Petruk ndak tampa pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paribih. Petruk kantong bolong Pedharja sak praptamu. Wah, kabeh mbageke. Wilujeng Ndara Setyaki bekti kula kunjuk, ya Petruk prayogakna. Nun inggih Petruk kantong bolong Pedharja sak praptamu. Ndara Udawa wilujeng bekti kula kunjuk, ya prayogakna Petruk. Nggih. Ana wigati apa Petruk mangke riyen?
Niki mang bageke mengke nek nesu nguyuh sak nggon-nggon niki tenan. Aja njur wigatine niki engko ndek ra dianggep wong nek muring medeni. Iya lali aku. Wah. Ponokawan Bagong padha raja sapraptamu. Pangestunipun Sinuwun Prabu Ndarawati wilujeng nering Sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjo sinuwun. Iya Bagong, pangestuku tampan ana. Nun inggih kula pun dinggo jimat paripe dayanan ing kasantosan. Bagong padha raja sapraptamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula nggih, Den. Ya tatomba. Pangestuku tampan ana. Nun inggih kowe iki sowan ratu kok nganggo training tok. Ora nganggo klambi, anu kentekan seragam. Lho, kentekan seragam nggih. Nggih nyuwun pangapunten, wonten ming kaya ngenten iki arah wong sekeng, wong ora duwe. Sanane lah, sing penting slamet, sing penting sehat. Lah iya, lah nggih. Dipun sekecakaken. Yo, gadah lungsuran kaos. Ana ning Mandura. Ukuranmu apa? XL. Sampeyan M. Urung. Ning mesti to. Iya, nggih syukur. Soale kula ming takon kok. Lah iya. Bagong Padhararja sapraptamu. Nun nggih, sapa to? Ndara Setija. Kuwi kok ora apal to. Ora tau metu arang-arang. Pangestunipun Ndara Setija wilujeng Setija sapa to? Setija Gedhong Kuning. Udu. Setija Gedhong Kuning ki rak dalang kae ratu. Oh, Ndara Setija Boma Narakasura. Nggih, suwi mboten kepanggih nggih, Ndara? Iya, Bagong. Ya kula mangsa dolan ing Traju Tresna. Oh, siap. Wonten apa rika? Akeh werna-werna, apa-apa ana. Wah, kaya mbira luka. Iya. Omongane serapat ya. Mbira luka iki apa-apa ana pengen praon. Wis. Anggere aku wis mbadhekake tekan Petruk tekan Bagong ki negara sing maune kebak tata krama, kebak tatanan dadi ting glece ora karo-karuan. Nggih. Ndara Setija wilujeng bekti kula kunjung nggih, Den. Ya Bagong, pangestuku tampan ana. Nun nggih, kula pun dinggo jimat paripe dayanan ing kasantosan. Bagong Padhararja sapraptamu. Sinuwun Ndarawati wilujeng. Lho. Sapa kae mau? Sinuwun Ndarawati to? Ndara Samba. Asale suarane padha. Akarang putrane kok ya. Putrane iki padha suarane karo bapakne. Oh, Ndara Samba to? Pangestunipun Ndara Samba Wisnu Brata wilujeng bekti kula kunjung nggih, Den. Iya, Bagong, pangestuku tampan ana. Nun nggih, sangat anggen kawula ndadosaken jimat Bagong Padhararja sapraptamu. Ngaturipun Ndara Werkudara ora ana. Ndara Sentyaki. Suarane padha e. Sakene gawe swara ki ora padha. Aku Setyaki, Bagong. Ayo, kaya nek negara Ngamarta swara gedhe dhewe ki Ndara Werkudara. Wilujeng Ndara Setyaki. Ya Bagong. Nggih, tak kira nek Ndara Werkudara. Bekti kula kunjuk. Ya Bagong, pangestuku tampan ana. Nun inggih sangat anggen kandhadhasan. Bagong Padhararja sapraptamu. Pati Udawa. Iya, dasar para nyata. Metu Jawa. Ngawur temen ora. Kowe kok karo Pati Udawa kok biasa to, Gong? Ha kanca dolan. Dhek nek dong panen ki mesti ngundang aku atur. Oh, ayo. Wilujeng Ndara Pati bekti kula kunjuk. Iya. Pangestuku tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripe. Iya. Pun panen wis. Kok ora ngabari. Panen apa nggih sampean? Ora udan-udan aku nandur telo, Bang. Wah, sip. Nek cara iki budin. Iya. Nek cara ngene kula telo. Iya, Bang. Tese mingkari gagange doyan. Ini ora patih tak ajak gelut lho. Lah piye? Lah wong kok mangan gagang telo iki lho. Maksude pikirane piye lho? Ayo wis ben. Bagong, wonten dawuh prayogakna ya, Bagong. Nun nggih, sampun mboten kirang prayogi. Petro dalem. Eneng apa Petro? Sowan tanpa tinimbalan. Mboten saking kajengan kula piyambak kok sinuwun. Namung kula menika dapur dipun utus. Ndara Werkudara. Lho. Ndaramu njadi pati utusan kelawan Petro. Nggih. Lah eneng apa? Werkudara ya gene Petro. Nek Ndara Werkudara mboten napa-napa. Ning Ndara Werkudara niku sedih.
Sedhihe perkara apa? Pun wonten 3 sasi niki, 3 candra niki Ndara Garukaca niku sakit. Ndara Garukaca niku gerah. Monggo ora tau gelem didokok enten nuwun sewu tempat tidur niku mboten tau kulun. Nek didokok tempat tidur niku muntah-muntah. Wah metu kabeh. Dipangan iki. Apa, Tru? Apik kowe aku nek nuding kowe mesti apik kok. Oh ya, syukur alhamdulillah. Heeh. Iku. Ning nek dipangku Ndara Werkudara dipangku bapakne niku anteng, niku awake panas. Ha. Monggo Ndara Werkudara wis ngrawuhake para Brahmana Sewa Sugata miyang para nimpuna supaya nambak gerahe Ndara Garukaca. Ning kok mboten wonten sing mandi blas, mboten wonten sing iso maluyakaken sakite Ndara Gatotkaca. Tumuli kula dipun timbali Ndara Garukaca kalih bapak kalih Gareng kalih Bagong. Ana kawan sowan terus Ndara Werkudara paring dawuh. Wah, ngeten niku iki. Ora usah ditirokke. Sak jaman sakniki niku nek ora nirokke karo sing kongkon, mengko ndak ana tetembungan undhaking pawarta sudaning titipan. Tegese apa? Undhaking pawarta niku upamane kidul dusun niku enten ula gedene sak jempol, engko kabar tekan tengah dusun ana ula gedene sak lengen, kabar tekan lor dusun ana ula gedene sak glugu. Kabar karo kasunyatan niku mboten padha utawa jaman sakniki disebut hoax. Mengkono Petro hoax. Nggih. Sampeyan mboten sanirokke. Niku tembunge kula mawon Kresna kok muni hoax. Ora wangun. Iya Petro nggih. Sudaning titipan niku malah wonten bangsa mriki menika sampun dados adat budaya. Saka dhuwur grojok-grojok tekan ngisor ming tetes. Niku wis biasa. Ampun ngantos ana tetembungan kaya ngoten niku, mula pendak-pendak kula dikongkon sapa mawon niku ngendikane sing ngongkonan kula niku kula tirokke. Ya wis ora apa-apa. Lah nggih. Petro, ngoten niku. Sing diundang pertama kali Semar ndik. Semar terus matur. Enten apa, Ndara? Gatot loro. Terus Semar ngoten niku. Mbok dipresake. Duk ki apa? Semar dikeplak Ndara Werkudara. Sembrono kok Semar. Ana wong loro kok kon mresake. Lah iya lah sak banjure Semar, aku nyilih anakmu. Wah Gareng terus ndelik teng sarunge Semar. Srep wedi. Petruk Bagong kon mrene. Kula kalih Bagong maju. Terus ndaramu Werkudara ngendika piye? Petruk, dalem. Ora kongkon. Teng pundi, Den? Ning Durawati. Sowan Kresna kakangku, sowan Jlitheng kakangku. Kuwi gatose Kandha nek Gatotkaca lara. Kresna kon rawuh rene kon tekan Jodipati. Kresna ora iso nambani Gatot, ora usah ngaku titising Bathara Wisnu, ora usah ngaku titising dewa. Aja ngaku bujangganing Pandhawa, aja ngaku suwing para Pandhawa. Lan ora sudi ngaku kadang tuwa karo Ratu Ndrawati. Ngoten niku. Seksine kowe ya, Gong. Ha ta, Gong. Ketoke ora ngono ya, Mas. Buku senengane ora kompak kok kowe mbaya kompak. Wong ki jujur. Mboten ngonten niku, Ndeng. Coba saiki Bagong matura. Ketoke aku kok percaya Bagong karo Petro. Ya minggat. Ayo, ke belakang. Tangane lho ke belakang. Iya, ngaten iki. Nun ngapunten nggih sinuwun. Iya ora dadi ngopo, Bagong. Iki ming nganggo training tenan to. Nggih. Karang sing garing ming niki. Ndara Werkudara dawuh ngenten iki. Petro. Nun. Kurang gedhe. Petro. Muni roke kok ya dicacat lho. Petro. Wonten dawuh, wis suwana Jlitheng kakangku. Nggih. Kandha nek Gatotkaca lara. Gatotkaca ora madal sariring usada. Kresna kakangku tekan Jodipati kok nambani Gatot. Yen ora iso nambani, aja ngaku titising Bathara Wisnu. Aja ngaku yen to Kresna iku jangganing Pandhawa. Aja ngaku suwing para kadang Pandhawa. Aku ora sudi ngaku Kresna kakangku kuwi kadang tuwa. Padha wae ya, Wer.
Padha. Asem iki. Nek ana kata-kata sing beda, ora ana wis ngono kuwi aku mau ngono kuwi. Gosek. Iki aku nek suwe-suwe mangkel ajar kabeh. Sing apik. Sing bener piye? Ha, saiki sing bener piye kok? Nggih ngoten niku. Lah tegese padha wae karo Petro. Padha. Hahaha, cengelmu kuwi ora. Nggih ampun nesu, wong ora sok nesu. Wong ki nek umure dawa aja sok kokean nesu. Ngoten? Dados niki kula kalih Petrus sowan teng negara Ndarawati ingkang wigatos mboyong lan sinuwun Prabu Ndarawati rawuh wonten ing Jodipati nggih kasatriyanipun Ndarawerkudara. Sakniki ugi lho. Iki aku lagi nganakake Pasewakan Agung Bagong. Bubarke. Dirampungi dina iki uga. Dilereni sinuwun Ndarawati kula boyong wonten kasatriyan Jodipati amargi Ndarawerkudara wanti-wanti. Ngenten iki. Petro, karo kowe Bagong. Nek kanthi kowe tekan kene ora gawa Kresna, tugel gulumu. Lho, piye? Apa ora medeni? Omong dikongkone kok tugel ndase. Wis, nek kula ora anu sowan teng kasatriyan Jodipati mboten sareng karo panjenengan, kula mesti tugel gulune. Kusik aku tak takon karo kowe. Nggih, Gatotkaca iki lara tenan. Saestu. Diinfus kok. Lho. Apa pancen wis ra iso apa-apa? Pon mboten iso apa-apa. Nek dipangku Kang Ramane mung kedap-kedhip. Kula ya matur ndara gelah napa niku mboten wangsulan. Memelas pokoke asli mesake. Ndarawerkudara nggih nek mangku mung karo mbrebes mili metu luwe. Mesake nek sampean mboten tindak mrika niku mengke nek Ndara Gatotkaca cilik nganti kebangetan le sakit, gedhe nganti enten napa-napa, sapa sing kelangan? Nggih to? Lah iya, lah nggih. Aku tak takon karo kowe. Kowe neng kono pirang dina? Waduh, wis sak untara. Lho, ora bali. Mboten, karang nang omah ya ora ana sing diliwet. Wong teng mriko mau nak mangan barang nunut. Lah iya, lah kok sik apa Gatotkaca tau tate lunga saka pringgondane? Wong lara lunga. Kok alon wae. Ha iki ra mutu suwe-suwe. Wong lara kok lunga iki piye maksude lho? Nuwun sewu lho, panjenengan ya ratu. Panjenengan ya Nalendra. Panjenengan kok ngendika sapenae dhewe ana wong lara kok lunga niku. Akal-akale wong jenggo mlaku sirahe buyir kok. Kon lunga. Merga iki eneng perkara Bagong. Napa? Setija sowan. Ha nggih. Terus Setija matur karo aku. Matur napa? Yen bojone Setija ilang. Lho. Bojo kok ilang lho. Piye ta iki? Monggo Setija matur karo aku, ilange ana sing ngerti dicolong. Dicolong napa? Dicolong wujude Gatotkaca. Wah, lah iki gawe masalah iki. Tur. Kowe ngerti ta, Tru? Iki nang masalah iki. Masalah apa? Ndara Kresna paring dawuh nek Ndara Setija le sowan ning negara Ndarawati iki wadul karo bapakne nek bojone ilang. Ndara bojone Ndara Setija. Heeh. Sapa? Haknyonowati. Ilang jarene abdi, nggih ta sinuwun? Iya. Sing nyolong blegere kaya Gatotkaca. Lah iki nang kene iki lha kok dadi kowe sowan ngandhakne Gatotkaca lara ki rak bingung rasaku to. Berarti sampean ndakwa Ndara Gatotkaca niku nyolong Dewi Haknyonowati. Lho, ora ndakwa, ning aku rak ya nelesih to. Mbok menawa atur Setija kuwi mau bener, sapa ngerti Gatotkaca sakwise nyolong Haknyonowati aja nganti didukari dening para Pandhawa. Tumuli etok-etok lara supaya aja nganti kawistara yen to lagi wae bar tumindak ing ora prayoga ya kuwi nyidra garwane anakku Setija Bama Narakasura. Terus piye nesu ra iki? Rasase. Nek nganti nesu malah dadi perkara iki mungsuhe abot-abot ya kok. Nek kowe nesu mungsuhe Ndara Setyaki ayo piye wani ya terus lagi. Ora wani to kowe?
Ya nek kepepet wani. Ndara Setyaki lho. Pangriyen lho, sampean ampun ngawur. Ndara Gatotkaca niku wis ana luwih saka 3 sasi luwih 10 dina. Niku sakit tenan. Kula tak nyuwun pirsa, Ndara Setija niku le apa jenenge bojone ilang ya apa? Ya apa? Wancine. Wancin apa? Setija wonten timbalan. Kapan Haknyanawati murca saka negara Trajutrisna tigang dinten kepengker. 3 dina wingi, Tru. Ndara Gatotkaca lagi parah-parahe kuwi ya. Agar di rongsen. Ayo. Dirongsen barang. Petro, nun. Sesuk meneh iki nek suwane ndi-ndi ra sanggo Bagong. Aku wegah suwe-suwe krungu tembenge wong iki. Anggepe kok kraton dianggepe diangkane napa piye? Omong pating clebung sak penake dhewe. 3 dina ora mungkin. Ndara Gatotkaca lagi parah-parahe. Niku sing gawe masalah putra sampeyan niku. Ming padune sengit karo Ndara Gatotkaca, padune ora seneng karo Ndara Gatotkaca, terus ngarani Ndara Gatotkaca nyolong Dewi Haknyanawati. Ah bojone Ndara Gatotkaca niku luwih ayu kok. Dewi pergi mati. Anu sapa, Tru? Sapa? Tariem Du. Sapa ta? Aku iki lagi arep akses e. Dewi pergi wae. Dewi pergi wae luwih apik luwih ayu kok. Ndara Gatotkaca kok direwangi nyolong bojone liyan. Saru, monggo Ndara Gatotkaca menika Nalendra. Niku Prabu Setija sing pancen ora duwe rasa seneng karo Ndara Gatotkaca, gawe masalah karo Ndara Gatotkaca. Didakwa nyolong Haknyanawati. Ora mungkin. Wah, iki ngene iki aku sing ora seneng kok. Njur sampenake dhewe. Kang putra niku kudu ditelisih, kudu ditakoni bener lan orane. Sampeyan aja miwatoni iso nampa ngendikane Ndara Setija ning ditliti Trajutrisna. Haknyanawati ilang napa mboten? Ya nek ilang tenan terserah. Nek ora, rameng bribek gawe masalah to sinuwun. Maning jajalanan sukertaning bawana iblis lan Bagong. Waduh. Tru mudhar. Kapokmu kapan kowe? Lah wis ngono kuwi arep piye coba? Aku senengane nek omong cangkeme ora tau iso direm kaya wong kendel-kendelo. Saiki nek diadu arep ngono kuwi piye? Bagong. Wangsulan Bagong. Nun. Kowe ngerti derajatmu ya apa? Kere. Kowe ming Panakawan, kowe ming batur, kowe ngarani yen to Setija kuwi matur goro karo Kanjeng Rama, anggepmu. Apa kira-kira aku wani ngungguli panguwasaning Kanjeng Rama? Apa ingkang ndak lakoni mau pancen kepara nyata Yai Dewi Haknyanawati ilang. Mongko aku entuk pelapuraning para abdi sing nyolong blegere kaya Gatotkaca. Lah kok dadi kowe malah ngarani yen to aku sengit karo Gatotkaca tu mulih aku golek cara supaya bribek-bribek ngurupake genening memungsuhan karo kadangku Yai Pringgondani. Ora ngawu gawar ngawur. Cangkem batur kok ndrewili kaya grojogan. Anggep apa? Apa kowe sak derajat karo Setija? Kowe ngeling ana, kowe kelingan. Kowe iki ming batur ngilo karo githokmu, ngilo karo kahananmu. Ora sak penakmu dhewe dilangap-dilangap tapuk mati. Ayo. Piye kok diem? Batune entek. Batune entek. Ayo omong. Mau sore lambene kaya horen kok. Bareng saiki ditantang Ndara Setija kok wedi. Omong, Gong. Ayo Gage. Kowe iki nek omong sak penake dhewe, Bareng saiki kowe diwangsuli karo Setija, kowe meneng wae. Kowe iki wong gerang piye kowe? Nek pancen kowe pawadan sing bener, Setija men gawe dadaning pasulayan. Buktekno, aja meneng wae. Iya. Kene iki deg-degane malah dikeplaki. Marai sikile gringgingen. Ter ngono. Sing ter nggon apa le? Ah ora ngomonge. Aku iki mancing Petruk senengane ora. Nuwun sewu kula mboten ngarani. Apa dianggep aku wis budheg? Iya. Apa dianggep aku wis utuh? Apa aku ora krungu? Tembungmu mau kuwi ngarani karo Setija.
Saiki wis sing ngene. Gatotkaca ora usah etok-etok lara. Kanjeng Rama ora bakal tekan negara ing Ngamarta utamane ning Kasatyan Jodipati. Aku ing nggone Kanjeng Rama tak pun lesih perkara iki. Lho, lha piye ta iki omong dadi masalah iki? Nuwun sewu, Ndara Gatotkaca niku sakit. Ndara Gatotkaca niku gerah. Lara sinuwun, sinuwun setija, kula mboten goro. Apa dianggep Kanjeng Rama percaya karo ucape abdi batur kaya dapurmu? Yen pancen Gatotkaca kuwi lara tenan, yen pancen Gatotkaca kuwi lara tenan, mestine ora utusan karo wong-wong kaya kowe. Kanjeng Paman Jodipati mesti rawuh dhewe ning negara Ndrawati matur kelawan Kanjeng Rama. Kuwi apike kaya ngono. Kanjeng Paman Jodipati ora iso ngluhurake derajate wong Ndrawati. Malah semune ngidak-idak marang derajating Ratu Ndrawati Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna. Utusan kok gedibal kaya dapurmu kuwi. Ayo saiki ngene. Kowe bali ora? Weh, wangsul ning sareng kalih sinuwun Prabu Ndrawati. Ora bakal tekan kono. Ora bakal rawuh ning Jodipati. Oh, lha pripun sinuwun Kresna pripun? Niki pripun kok putrane kok muring-muring? Niki pripun sinuwun Kresna ampun kendel mawon. Kanjeng Rama aku sing dadi wakil. Kowe bali. Piye, Tru? Ya iya mulih. Lah arep ngopo wong awak dhewe? Nyatane awake dhewe wis dikon bali tur ya ming batur kok. Kowe nek arep mulih-mulih, Tru? Lho. Kowe arep ngopo? Arep gelut to? Lho. Karo sapa? Karo kowe. Engko sik to. Kowe iki ora ngawur. Arep gelut kok karo aku iki masalahe apa? Kowe nek arep mulih-mulih ya. Wase kula wangsul ning kudu mboyong sinuwun Ndrawati. Kena kowe mboyong Kanjeng Rama. Nglangkauna Bathang Istija. Babu, gong. Sadar ora kowe iki? Kowe ora usah cerewet, kowe nek wedi minggat to. Wis tak tandangane dhewe. Apa rumasane padake Bagong iki wong cilik, wong loro saudon telu saurupan. Urung tau ngerti lakon Bagong gugat to. Kayangane tak telukke jo. Lho. Aku dadi kowe nantang karo Bagong. Nek aku ora iso nggawa Ndara Sinuwun Ndrawati mboyong Sinuwun Kresna tekan Jodipati aku ditugel gulune. Mbangane mati kodhok ning Kasatyan Jodipati, mati ning kene tak wujuti. Yen ngono kowe wani karo aku, sing tak wedeni apamu. Boyongen Kanjeng Rama sing iso bedah dadane Istija. Oke, nek pancen kowe nganake sayembara, aku ya iso nganake sayembara. Aku gelem bali. Waton kowe iso nglangkahi kuwandane Petro Kantong Bolong Gong. Ajar lho iki ora melu-melu kok kon dilangkahi kuwandane. Piye sip to? Sip dengkulmu mlocot ora. Wani ora? Ora. Oh, nglangkahi kuwandane Baladewa. Cenggele. Sapa-sapa ditotohke. Seneng tenan aku nek ngene iki yakin. Asli aku mbok ora bayarane puas aku pokoke. Wis yakin. Bombong atiku. Nek pancen nantang karo aku ayo metu njaba. Ayo metu njaba wani ra kowe. Mesti ra wani kowe. Kok njaba iki dosa. Aja sok ditok. Aku tak antem sirahmu mudhar kowe ora. Senengane kok ora minggat sing arepe Sunan Prabu Ndrawati aja kok ngono pen pono kapan tak gelandang metu. Oke, monggo kula jerakan medal jawi sira.